Teng pundi? Ya. Lah dirasa ayo. Lah nggih kula pun teng mriki. Lah nggih pun. Ayo. Lanjut, Dek. Sriani ngadatan grah kita kangeneko kadang eti dadi kita koyo putra kira kira rame akibat itu kan Sriwane botrate ati mangsa pati nalikane oni sapoban madya aga Tutrang tande lawan bina singgo Lagu niki urung bar kok wis. Ya. Lah iya. Rada sesek, Mas. Sriani datang raita Yo, yo, yo. Dadi senajan kekasan hina praktek rena ala pun negoro Sriuning sama Matur nuwun, Dek Sela lenggah. Matur nuwun, Dek Sela. Lah kaya mbanyol barang Bisa. Modele iku lho, Mas. modele iki lho kok iso. Ayo lenggah kene sik nyanyi pisan kas. Ya, ya. Duet karo singen. Lho, Lenggah sing apik to kok iso. Wis rupane kaya duduk gula. Kok iso. Makasih. Luar Nggih. niki wau Mbak Sela nggih, kelas Nggih. loro SMA, Nduk. Loro SMA. SD lho, Lek. Setunggal SMA. Hebat luar biasa. Tur meneh menika kurang pirang dina to ki posone? Anu, jeng Kamis, 2 hari lagi, Pak. Arang dina neh. Wah. Wong ki neke dengan sukacita menyambut datangnya bulan Ramadan. Nggih. Niku diharamke jasate mlebu neraka. Amin. Dalu menika awak dhewe seneng-seneng nyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Niku berarti awake dhewe diharamke mlebu neraka alias kabeh mlebu swarga. Amin. Seneng tok niku lho mlebu swarga, seneng tok niku lho. Sampeyan ora sah poso lho, seneng tok ngoten lho. Oh. Dadi wong seneng niki bakale mlebu swarga. Mlebu swarga, seneng tok niku lho, mlebu swarga. Lha kok iso? Kok iso? Sik lho iki lho, sik jelasne sik ngajeng kok wis tak tonyo tenan lho iki. Biar tampil, biar tampil. Aku mangkan ngomong to, wong ki nek kanthi seneng nyambut kedatangan bulan Ramadan, kuwi diharamke jasate mlebu neraka. Ateges mlebu swarga. Kowe ki jawab piye? Yang edan mesti ya mlebu surga. Kok iso? Kok iso lho? Lah kan seneng terus, Pak. Nangis yo guyu. Seneng yo guyu. Berarti wis tau nglakoni edan. Oh. Edan. Iki wis paras riyene awar wong edan. Ya omong apa cok aku gak jelas blas. Wah, hebat sampean, hebat. Ayo lenggah sing apik, Lho kok malah lugu ning kono. malah ngutahno gelas. Nggih, matur nuwun Mas Dalang Nggih. wekdalipun. Mugi-mugi pagelaran dalu punika saestu dipun ridhoi dening pangeran. Nggih, amin. Saestu binerkan dening sedaya para kaki danyang, nyai danyang, para wali, sedaya para bini sepuh pikantuk goibing jagat sayekti cah cilik-cilik dodolanan dhewe malah. Lah iya. Diam sik Le. Mugi-mugi budaya Jawi utaminipun wayang kelit tansah ngrembaka Nggih, kuncara amin. hanjayeng bawana. Amin. Untuk Satria Wasis semakin sukses dan semakin sukses. Amin. Kula usul kalih Mas Menpiar Satria Wasis sampean mendhet sing nom-nom mawon nggih. Ya sing tuwek-tuwek. Sing tuwek-tuwek nggih. Sapa ta sing tuwek? Oh iki ya nom asline nom asline. Wong macak tuwek. Oh, Macak tuwek nggih. utune rong dukul. Sing enong barang nika ya